bocah kaya ngono. Terus wong melek sabar lan nrimo hebat, sangat luar biasa. Ini adalah produk Ponorogo, Putra Ponorogo. Nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Alhamdulillah asli. Mboten kok ngumukaken, kula krungu suarane iso merinding dhewe. Ning kula niki ngertos sejatine dhisik jane mung ndelok karo Bu Kesi, dene ndelok Bu Kesi terus akeh kepengin dadi sinden. Sebagai rasa banggaku pada kamu, Dek. Ini cincin iki sebagai kenang-kenangan. Iki nek logo yo nggonen nek logo balekno. Logo balik nyadi jarak lek kuwi genah logo wong gerang karo bocah kaya iki sebagai tanda mata kalau serandal ini pas kamu ambil sing duwe gede aja sing duwe ning kono gene mangan wong mangsamu kula tak entah sorry ya sampe tak tukane dhewe Dik tenanangan ora iya bacotnya apa Bu? tembang kangen Pak tembang kangen ya iya Pak rene apa lagi mau nggih Pak wis rencana kondur Solo apa ning Pulung ting Solo Pak bareng mboten Pak lah karo sapa kula mengki kalih penculik oh iya wis karepmu kono lah kok senenge diculik biar ditutne sapa ae sing penting ngertine bapak sampean sekolahnya tetap sukses lancar nggih ya Pak ya wis monggo bro sewu Mas Dalang niki asline jane bapaknya apa tukang seleb napa pun bapak tukang cat tukang cat tak kira pak tukang seleb iya ayo sampeyan anu diseleb Nduk ben rada putih kaya kono putih-putih ya ora lah nggih mengke kula tak nunut ngono yo tembang kangen Umi Hafifah Ponorogo hei sepisan malih tepuk tangan para kadang kagem Umi Hafifah. Anu nduk sampean menyapa para YouTuber tenan. Ayo. Sing intisarine setiap hari masuk kemungkinan tidak bisa mendukung bergabung dengan Madangkara. Nggih, Pak. Ayo. Mas Tahim di close up. Ayo.
Closet, close up, ayo. Kloset. Kloset. Ayo, ayo. Wilujeng dalu, Pak, Bu, Mas, Mbak ingkang kepareng monitor Kuntadi Channel. Kula Umi Hafifah nyuwun Aduh, Ngarep wis sampe dari-dari kok lho. Nyuwun pangapunten. Nyuwun Kula nyuwun pangapunten kalau wingi mboten saged nderek Madangkara Group. Amargi kula kalau wingi enggak dalah. kalau wingi kula sekolah ospek Lan ingkang badhe kelampahan mangke mbok menawi hari masuk napa Pak Aduh. Iki jebul lorone ya akeh ya. menawi hari masuk kula mboten saged gabung kalian Pak Cahyo. Yoyo. Ya wis gantine dhewe ra apa-apa ya. Karepmu Cahyo ya kenek, Yoyok ya kenek. Terus kula tampi nikahipun. Ya aja kuwi. Apa kok kula tampi nikahipun Ning sik sekolah barang. Didikte kok ning ya. aku meling, khusus untuk tanggal 28 Agustus, ya tak suwun aja pamit. Nggih, Pak. Mergo yen nganti pamit sampean rugi, aku ya rugi wis kok. Nggih, Pak. Kuwi sing nimbali sampean kuwi adalah Pak Susilo, itu kontraktor yang sangat ternama. Loh, Susilo Bambang Yudhoyono, Pak. Asem. Kowe kok tak keprok dhewe, aku omongan tenanan kok ya. Iki bocah kok. Solo Baru. Nggih, Pak. Di Solo Baru. Tiap hari mesti nyetel YouTube, dalange Pak Cahyo mesti sindene sampean. Tiap hari iki ngono kuwi. Siang malam seperti itu. Malah apa WTV ini dipanjer nyetel YouTube nang ndi wae mesti diputer. Nggih, Pak. Lan sampean bakal entuk kejutan gitu. Nggih, Alhamdulillah. Pak. Yakin wis to, mesti entuk kejutan, entuk hadiah yang luar biasa. Sing sakjeke urip kowe ora bakal entuk kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Nah, kuwi. Syukur. Ya, iki panjere tanggal 28. Malah dari sangu. Matur nuwun, Pak. Kayak semayan ya. Kok malah semayan lho kuwi. Oh iya, karo Pak Budi. Nggih, matur nuwun Pak Budi sampun ngelantaraken genduk wonten mriki Pak Budi Sukarjo. Nggih. Wis sing 300 gandeng riyen nunut mobile Pak Budi, kekno Pak Budi lek ngono. Nggih, Pak. Ora ngin sampean dhewe. Di Umi mungkin ada kenang-kenangan dari Mas Pentul. Mas Pentul ya sedikit banyak. Nyangoni Pak Cahyo ngopo, Bro? 300, Pak. 300. Kon sing 100 aku. Ora. Ngono ya digekne tenan. Lah potonganmu ya kaya kotak amal lho rumangsamu. Lah ya bocah kok lugu Masa bocah lugu yo ngene iki. Gak kanduk wis gak gene sangu sesuk. Ya. Iki engko nganti apa? Nang kene. Duka, Pak. Ayo lah iso nganti gara-gara matur nuwun. Paman ora ya ora masalah ya. Nggih. Yang penting sekolah, yang penting yen. Pak. Utama. Mergo neng Solo wis katelah bapake Umi Hafifah ki Pak Cahyo Bukesi ya. Sanes Pak Cahyo, Pak. Sapa? Pak Yoyo. Iya Cahyo kon tadi padha. Nggih, Pak. Sing jaga jangan sebut nih. Heeh, iki lho kalau Stresno Budaya tetep ngonteni pedang kuning kok ning gara-gara. Nggih, Pak. Ya. Heeh, siap. Nggih, Pak. Nah, oke. Mas Sendon, Mas Siap, Sendon. nggih, Ini sudah hampir jam 1 ya. Maten. Maka dari itu kita harus istirahat dulu. Monggo, monggo. Istirahat. Istirahaken dawuh. Nggih, mangke kalah jangaken gara-gara. Wonten ing goro. Monggo sedika dawuh, Mak. Monggo. Ya, padha rakit, Nduk. Ya tak derekke